Nang Pandaan numpak dokar tetep nang nggone program Gombal ngomong Ngomong bal-balan bal-balan. Bareng aku Cak Aji Bejo ambek Cak Oscar. Oke, JTV, rek. Ya, iki awak dhewe mau ngomong soal apa? Prediksi ya? Jumlah peserta, marono stadion-stadion ya. Terus marono ngomong Pernak-pernik. Juga soal pernak-pernik lagi, ngomong soal grup-grup kira-kira. Iki grup-grup Grup neraka apa grup surga? Grup neraka ya. Grup surga kau ono nang sebelah grup neraka. Grup A ya? Grup A ya. Ngomong ojo. Lek ngene iki gak ono ngomong grup surga bae, neraka semua sekarang ya. Ayo, Cici. Hah? Iki aku lek ngomong ya, menurut aku iku grup neraka iku ono nang oleh grup A. Iku ono Oke, tuan rumah ya. Meksiko ya. Ya apa meskipun tidak punya anu, tapi Meksiko ini luar biasa. Nah, iki ono marono ono grup C. Grup C ya, ono Brasil, Grup C ono Maroko, Brasil. Skotlandia ambek Haiti. Ah, terus marono grup I ku mau Prancis, Prancis, Norwegia, ya. Senegal. Nah, grup L Inggris, Kroasia, Kroasia. Ghana ambek Panama. Iki Panama iku kaya merek seragam sekolah Panama itu. Purnama. Hah? Ojo disebut. Lah kan lah ojo disebut, gak enak disebut ya. Oh iya, Jadi, apa? Iku mau grup-grup neraka ya. Tapi lek misalnya awak dhewe, ya kan jenenge prediksi kan boleh-boleh saja. Boleh-boleh. Mbok iku mbok wis wong asal apa, asal ngomong ya, asal jeplak. Tapi sing pasti dengan awak dhewe kira-kira memberikan sebuah informasi tentang grup neraka iku mau mungkin iso digawe acuan ya. Oke, kita ke grup C, Mas Haji, iki ya. Brasil. Iki Brasil kan pelatihnya anyar ya, Carlo Kenapa? Ancelotti. Dan pertama kalinya Brasil duwe pelatih di luar toko Brasil sendiri. Biasanya kan Felipe Scolari ya. Iki ada Carlo Ancelotti, pelatih legend ya. Real Madrid juara lima kali bersama Real Madrid. Kemudian Maroko, kuda hitam iki. Iki lek ngomong-ngomong Brasil wae, lek menurut primbon Jawa, lek wong Jawa awak dhewe gak entuk ngilangno Jawa soalnya toko Jawa Iya, iki. wong Jawa iki. Energi Sri. Oh, apa Tapi duduk Sri Minggat, Sri. Sri rezeki. Jadi Sri iki kemakmuran dan kemenangan. Nah, iki Jadi kans iso juara grup. Peluangnya untuk menjadi juara grup lebih besar daripada liya-liyane. Lagi mungkin delok persaingan mungkin iso didampingi ambek Maroko. Maroko ya, Maroko Ya, iku lek iki tonggoku kan ono ngono Mariko, Mariko, jadi akhirnya jadi Maroko. Mariko, Maroko ya. Maroko iki pelatih anyar, Mas Sisi. Ya. Persiapan iki ya, persiapan Piala Dunia sebelumnya kan dia peringkat keempat toh, Benar. Piala Dunia Qatar menunjukkan bagaimana tim ini berkembang ya. Meskipun ada pergantian pelatih, yaitu Coach Wali diganti oleh Coach Muhammad pada Piala Dunia tahun Piala ini ya. Dunia iki lek ndelok primbone utawa teko anu Jawa iku ana energi lungguh. Apa iku lungguh? Lungguh ya lungguh be. Enggak lungguh ya kok awakmu lungguh ngene iki. Lungguh iku kenaikan derajat. Nah, iki mungkin bisa mewakili juara dari grup iku mau ya, Runner up ya? Brasil ambek Maroko mau sebagai Menampingi. Dua tim yang nanti akan lolos ke fase berikutnya atau mungkin bisa untuk yang lebih tinggi lagi, semifinal. Oke, lagi sisa loro, Skotlandia ambek Haiti, Mas Haji. Prediksi Nah, primbone apa? lek Skotlandia iki energine iku tiba. Apa tiba? Eh? Tiba jelongo. Ya maksudnya tiba lek wong Jawa iku ngomong berjuang tapi kurang beruntung. Sampai ya. lek ketemu wong Skotlandia sama disawati lho iki. Gak apa-apa menjabat teko kono gak nutut kene ya. Gak paham jenenge. Jadi Skotlandia. Jadi tiba jelongup tapi tetap berjuang demi keberuntungan. Ya, Skotlandia wis suwe to Suwe, melok iya. Piala Dunia ya, sempat dua kali. Ini pelatih Steven Clark ya. Dan peluang juara kira-kira siapa lho? Untuk juara. Sampeyan siapa prediksi ini? Aku ya jagoku balik meneh Itali bae. Waduh. Tapi karena Itali gak lolos, aku tetap Jerman. Iki gaya apa iki? Eh? Lah iki kok gaya Ya gak apa-apa selingkuh titik gak apa-apa lah. Wong aja di tuntutan koyo ngene ya. Tapi apa tetap aku Jerman be. Iki lek nang delok nang super komputer Opta, Mas Opta Haji. ya. Heeh. Ono timnas Spanyol kans untuk di final ya, iku final iku 25,6%. Weh, iku final ya. Final, masuk final. Ada Terus. Prancis 21 ya 21, Inggris 19, Argentina 18% sing sampean gawe. Portugal 13%, Brasil 12,3%. Oke. Wetone. Dan wetone iku ya delok Sabtu Pon. Apa iku maknanya? Eh, wis diawur ae bae pokok Sabtu Pon ngono kan. Iki lho ono Mas Sabtu Haji, Pon. sampean kok bingung. Oh, iya. Iki. Iki takdir energi paling konsisten. Lek delok Sabtu apa Neptu Pon iku mau ngono. Pokoke gak Sabtu Paing. Iki lek Prancis iki paling stabil. Tafsirannya paling 18% stabil. ya. Energi paling konsisten di turnamen besar. Wih, Memang iki menunjukkan ngomong iku ya. soal Prancis iki Iya. ya. Lek Dua kali toh? Brasil iki paling alami. Ono Bakat paling murni. alami, bakat murni. Ya wis kaya awak dhewe kan bakat alami ngene iki. Bakat-bakat pemain Kalau Barcelona. sekolah ya awak dhewe iki. Iya. Alami ya. Terus Spanyol. kono Spanyol. Pon taktis, wah iki. Wah, Iki pon. Strategi ta apa iki? Enggak. Iki campur. Oke. Jadi hitung-hitungan Jawa mbek strategi itu campur, pon taktis ya. Bisa juara kalau ritme kontrol permainan sempurna. Bener. Terus baru ono meneh Inggris ya. Inggris. Padahal lek Inggris iki ngomong, padahal lek disebut-sebut bae sepak bola. Ya, bener. Tapi juara dia iso melangkah ke lebih fase yang lebih besar lagi. Padahal lek didelok dia iku Iki, kliwon stabil. Kliwon stabil, sangat kuat, tapi sering tergantung fase knockout weh. Biasanya kalah-kalah penalti ya. Kalah, ya. Paling soalnya anu apa jarang untuk DE lah nggone fase grup luar biasa, tapi begitu masuk semifinal iki. Nah, Oke. Iki Argentina, Mas Haji. Ya. Kliwon mental juara. Ya, memang bener ya, daerah Maradona Kliwon. Sampai sekarang Messi mental juara kuat ya. Kuat, Copa ya. Amerika. Tonggoku iki jenenge Kliwon bolak-balik apes. Betul apa nih? Bendino diparani debt collector, kita utang, wis Kliwon iku apes tok pokoke Kliwon iku. Iya. Cak Kliwon tadi. Lah, makane jenenge Kliwon saiki diganti ya tetep ae ngono. Iki sangat Apa? berbahaya di laga hidup mati. Oh, iya. Sama nggak Argentina siapa Oh, pemain? iya, sapa ngerti rek juara ya. Padahal ini waktu nang nggone Kuwait dhek tidak diprediksi untuk juara ya. Qatar tak? Sorry, nang di Qatar ya. Tidak diprediksi juara, tapi juara dhek ya. Ya, itu pelatih baru ya, Lionel Scaloni yang mampu membawa Messi dan kawan-kawan bisa juara di sana. Nah, Jerman, Mas Haji. Tim favorit Jerman sampean? iki pon disiplin. Oh, disiplin. Teko jam 7 mulih jam 09.00 ya jam 09.00. Lek Panzer mulih ya ngono ya? Lek mulih jam 12 ya itu lembur. Makanya julisannya The Panzer, The Mas. Panzer. Jadi tetap konsisten dhek ya, konsisten Jerman. Turnamen DNA kuat, tapi generasi belum stabil. Kurang stabil. Ini Ya. labil kabeh, baperan berarti. Gak baperan, emosi. Generasi milenial Iya. berarti. Terus ana meneh Portugal. Wah, Portugal iki luar biasa iki Portugal iki. Apa iki? Wage naik turun. Soalnya omahe Gunung Sari, munggah mudhun, naik turun. Kan daerah Gunung Sari. Sebelahnya tambah munggah tok, gak tau mudhun. Lek lewat sebelahnya. Portugal dengan pelatih mereka Roberto Martinez ya, Ronaldo diikutkan di sana, Mas Haji. Benar. Iki Terakhir. Mungkin bisa jadi Piala Dunia terakhir gawe Cristiano Ronaldo ya. Soalnya kan wis usia dari segi usia. Padahal iki menarik ya, dulu nek ngomong soal Cristiano Ronaldo iki ada cerita titik ya. Apa Biar iku ana seorang ibu yang akan membuang bayinya. Iki gawe itu ambek dokter iki. Gawe itu ambek dokter karena wis tak adopsi anakmu. Ternyata itulah Cristiano Ronaldo. Jadi ambek ibu iku ben dibuak. Maka sampai lek sing wedok lahir aja dibuak anak. Muga-muga sak dadi koyo Cristiano Ronaldo. Amin. Ngono lho. Iya. Eh? Ah, ngomel ae wong iki. Terakhir. Nah, iki Portugal jarene ono sing ngomong bisikan Portugal. Bisikan Wah, apa bisikan setan iki. Terus sampe Belanda. Belanda iki wage kuat tapi tidak konsisten. Nah, iki soalnya juara tanpa mahkota. Salahe jajah awak dhewe. Wah, karma ya. Jajah Indonesia karma deh. Padahal ngomong soal Belanda itu adalah koyo misalnya pemain-pemain Indonesia ada juga keturunan toko kebanyakan Pakai toko memang. Belanda. Bahkan Termasuk sampai Van saiki Bronckhorst ya. timnas Indonesia pemain akeh-akeh toko Belanda. Iya, diwalik saiki. Diwalik saiki. Iki selalu dekat tapi jarang jadi juara. Lah ya iku, kakek janji soal ini. Makanya ojo janji-janji sampean. Wis gak wani ngomong iku. Ya. Kok timbang salah ngomong awak dhewe gak digawe maneh sore. Bisa dikat saiki. Iya, sik segmen apa, segmen pertama. Ya, dulur. Iku mau obrolane awak dhewe nang nggone gombal ngomong bal-balan nang nggone JTV. Pokoke ojo lali, sampean sing kepengin ngerti prediksi, ngerti skor dan informasi-informasi Piala Dunia, nonton gombal Gombal. Ngomong bal-balan. Dan sampean sing kepingin prediksi dua negara sing masuk final Piala Dunia 2026 tetep nang nggone kene. Ya. Sampean sapa sampean? Lah, aku Jerman. Ambek? Eh, Jerman tak wis. Tapi Itali gak lolos. Wis Jerman pokoknya. Lah, aku Brasil Spanyol. Eh? Brasil Spanyol. Brasil Spanyol. Ya wis. Ya, sampean tulis Brasil Spanyol, aku tetep Jerman. Jejere manukan ya. Tetap aku Cak Haji Bejo. Aku Cak Oscar. Aja lali nang gombal Ngomong bal-balan. JTV. JTV. Salam olahraga. Salam olahraga.